Oh, dadi wong wedok kaya ngene. Selingkutan kon dindi ya oh. Kowe, oh. Apa jane sing digoleki kok kowe? Krempeng, gepeng, triplek ngene lho, jajal. Krempeng-krempeng kamu gelem ora aku. Lho, kok sik nyauri lho. Kowe iki wong wedok apa lho iki? Tak jejelne ning nggonmu lho kok. Gelem kowe? Wis. Ampun Mas, ampun. Aneh-aneh kowe. Ngali kok kono kowe. Wah, ngrusaki tatanan kowe. Ampun Mas. Dadi wong wedok uran. Mas, aja ngene Mas. Nek tak lapor KDRT Mas. KDRT apa? KDRT kuwi ya. Wedok kaya apa tinggal golek panganan tinggal golek dua jengking tekan dindi. Tiwas kene golek sandang pangan dijengkingi kancane. Aku kesepian to Mas. Kesepian matamu ya. Wah, kat esuk uber-uberan karo Joko Kendil. Golek jan ndak temui piye ning ndi lho jane parane. Mlayune jan banter lho tiger kelase. Wah. Iki mau Pak Kentung iki ning ndi lho? Mlayu ditinggal mlayu titik ngono wis ketinggalan kok. Nope. Loh, woi. Wong ndi we? Kok kono? Nyapa? Ketuan Joko Kendil ra? Hah? Joko Kendil. Apa lho wi? Masalah sing viral ning TikTok Ora kenal. Ndak kenal aku. Mandek kok sik lho. Nyapa lho Pak kon mundak-mandek ya? Ngene lho. Aku iki mau karo lurah dikek mandat kon golek Joko Kendil. Lah aku mau nang cakruk kono simpangan karo dhek. Lah keperucut dhek mlayu, tak kepung ndak kena. Lah iki mau aku karo Pak Kentung. Lah Pak Kentung tak tinggal titik lho wis ilang. Nyatu dhek kan kabutan ngono kae. Paham ta wis. Kok kon golek Joko Kendil ku ya. Iki wonge tempane tiger kuwi. Servisnya ning mahku iki Burapan USS. Sekoke. Nek nyatu Joko Kendil bengkelane mahmu. Tak iso melu aku. Endi? Wis pokoke penak iki. Tenanan ta iki? Ya heeh. Ya Allah. Rekamane dhewe KDRT buktine iki. Iki bocahnya apa iki? Woi, nyapa weh? Kayak KDRT ngono kae. Contone KDRT ngono kae. Kayak kena pidana, iso kena pidana. Parane iki aku ora trimo. Wis. Woi. Apa iki? Apa sing mau lakoni iki? Apa? Aja ngurusi rumah tanggane wong. Padike melek to, rong duwe gandengan. Wis sik lontong tok to. Lho. Lah omong dijogo, Lek. Aku ning kene iki belani iki lho. Wong wedok iki lemah, kudune mok lindungi ora malah mau ajar ngono kuwi. Kowe wong lanang apa? Lah wani kene baik satu lawan satu karo aku. Ora mundur iki. Kowe ora mundur, aku ora mundur, mburi tegalan kok kae. Yo, jajal. Kowe ora ngerti titik permasalahane udel pusere ra roh kowe iki. Rasa melu-melu kowe. Aku pancen ora ngerti titik pusar permasalahanmu. Tapi iki wong wedok. Ora enek bener ya kowe nganiaya. Wong wedok kuwi lemah. Kudu mbok lindungi. Jare sapa iki lemah? Lemah wis tak dol kan biyen lemah larang lagi. Nope. Oh lindungi kok ketek dilindungi kae. Ngalas ngono kae opo piye? Wis pokoke iki mau aku wis duwe bukti rekaman CCTV lek kowe nganiaya cah wedok iki. Kowe iso kena pasal KDRT. Iso ning kurungan kowe ning penjara kowe. Moncret ta ndokmu kowe. Lah, oh iya. Mendah kowe duwe. Rekaman apa? BF piye? Loh, kowe ora percaya ya lek aku duwe rekaman. Wah, ditenono kowe. Ditenono ning kene. Tak golek ane wonge. Aja mlayu kowe. Ning kene ae. Ayo 1 lawan 1. Aja kok nyamuk manene grudukan. Yo pecicilan kowe. Yo. Kene. Aja gandoli aku. Aku arep ngantem cah kae. Wani tenan apa ora? Ayo kene. Siji-siji. Rasa loro-loro. Badminton opo double opo ayo. Tak gelek. Nope. Aja ora sang laden wong kuwi, laden-ladenan angel kapne lho. Aja malok-malok kowe, cah cilik no malok-malok. Mas, aku ora kuat, tak senaput yo. Lul. Aja mati sik. Angsuran lagi bayar iki. Purap. Aku tidak bisa hidup tanpamu.
Omongane kan mau ya gede-gede ombesan semaput ngene iki lho ya wedi deh. Nah ya silet. Wis iki pokoke rekamane. Tak laporne lurah. Penjara. Oh, Jojo, tolong ngono iki lho. Tolong ngono iki. Sayang aja, Mas. Ini hanya prank. Prank matamu. Dul. Apa lo kayak gitu? Apa? Maling kayak gitu. Wow. Kilo. Maling kowe. Kayak mau kancamu mau anu. Mau berantem. Lah nyapa ini kono? Golek pitik. Ya. Dek yakin digoleki. Anda aku neh. Sandal. Api-api ini cangkemmu. Seapik sandalmu ning cangkem. Timbangane sandalmu tak lek pisan malah ra sandalan. Yo eman sandal kowe sampai kolek. Kowe warek kenapa tuh sego. Aimu no. Kowe nyapa we yang mene uyar-uyur liwat jalan angker ngene. Wani we. Aku kepikiran iki. Karo wong wedok sing dianiaya kono. Baleni ndah iya kan. Awakmu rasa grusa-grusu. Awakmu kan ndak ngerti. Sisteme piye kan ndak paham kowe. Kowe lek sir ngatasi kuwi, adewe kudu main lurah. Aturan aku main lurah ya. Kapan? Besok. So aku tak. Saiki goblok. Awakmu lek ngatasi masalah aja sampai grusa-grusu. Kudu dipikir dengan kepala dingin. Kabeh enek tatanane. Aku ora grusa-grusa, aku sadus mending kowe lho. Wong apa-apa wis mlayu-mlayu. Rah. Lurah. Rah. Cah mere turu ya we. Oi. Oi. Lurah. Jadi jaran nih kowe rasa salam apa piye? Ya raimu lek disalami lho. Kowe turun batang salam sapa sing jawab? Oh, bocah ra duwe aturan. Malah kena raimu. Wah, cekane lurah dobel. Main KDRT mainmu. Oh iya iki ngomong-ngomong soal KDRT. Wargamu diajar karo bojone. Ki wong wedok lho. Diajar turun lurung. Hayangno sapa rawirang. Aku wong lanang ngene roh dan mentolo tak celek. Mentolo tak keloni bojone. Lele raimu arep nglan bojone wong. Kowe apa sunat? Terus sunat ya? Wes lho pucuke. Masa sunat tekan ngepok. Nope. Sunat lurah kucil kok menggep lho. Ya jenis sunat ra ngundang lurah biasane. Ya apa yang ngundang lurah? Rumah sakit modern lurah. Utuh to. Tuh, Wes ya berarti ya. wes serius ya wes. Lho. Tuh. Kowe iki sida nek perlu apa ora jane kok malah dudut-dudutan manuk kuwi. Goblok. Ayo, diselesaikan ning kamar ya. Monggo binara. Kowe. Ligo sing apik deloken ta manukmu telole lho. Waduh iki. Lho. Iki melu lurah lho iki. Lah raimu. Ya omahmu dhewe iki. Aja. Omahmu dhewe arep rusak-rusakan. Piye? Arep laporan modal piye kowe? Rokok isik lho disuguhne. Dadine lek omong-omongan iso gayeng penak. Rokok mek didudat-duduti bar disaine. Jane lurah mbedhili arep kok badhok dhewe mblendingne awakmu dhewe. Raimu tukang ting kowe ngerokok-rokoke wong dhuwur modar kowe, ora kecogah kowe. Lerai murah lah padimu sir pengamanne rokok tidak dijaluki kancane. Dadak menghina kancane tenan. Kowe lek laporan sing tenanan kudu enek saksi mahkota. Lah, saksi mahkota kuwi korban. Lah, saksi loro kuwi sing nyawang, saksi telu kuwi sing memperkuat gawan rene kabeh. Saiki mu bojone wong. Arep tak oyang-oyang rene. Aku pernah iso pentung karo bojone. Ya lha sing nalar lho, kek. Awakmu rasa kuwatir. Semua itu ada pengecualian. Kowe kok bocahe gawanen rene ora peduli omongane wong. Kok tak tapuk aneh sak awakmu di bawah perlindungane Mbah Lurah. Dijumuk iki berarti. Ya, Tenono. oke. Rokokmu tak gawa. Loh, ayo. Jagat wis tuwek ngene iki. Kayak ki wong perkara apa neh. Wong bojo betul di
tak tuk koyo dak di sio-sio jane iki sing ndak bener sapa. Alah mbuh. Wallahu a'lam. Iki lho wonge. Alah. Kok Mas Lasmet ana nasib munduk. Kayak bojomu nesunya tuh awak belum. Kok ora nek empuk-empuke pas. Bukan rayu. Ada kesempatan dalam kesempitan ya. Pas lagi pejabat gue enaknya. Oh, alah. Yo, alah. Awakmu ketua toh? Aku tak mau manfaat mata bisa bocah iki. Dah, ya apa saya empat mata mungkin saksi. Alah. Kowe ora ngerti hukum ya, sampluk cangkemmu metu. Wah, iki padine arep enek apa-apa iki jel. Pas menah iki. Sampai metu. enek apa-apa grebek cangkeme iki. Wis to. Kowe rasa kuwatir, Nduk. Kowe tak tulungi, tak rebut nih hakmu. Tapi ade ku glek-glek piye? Ngerti ta ora? Wis to, ngono. Wah, nyatu tonggo gendeng kan. Wah, dan. Oh, enak musiknya. Sadu nih, wah. Wong seneng. Hei. Radio patenono. Lari muter dangdut ra cari wong repot. Ansu kowe. Ora oleh dangdut toh. Oke, ganti. Oke. Ora ngerti. Sorry ya nunggu lama. Kebetulan enek bir AO ya dhewe mesti anu kala boy. Masuk metal. jos. Wah. Itu pedenjaran. Hati-hati toh. Metal. Iki metal apa dugem kok ngene? Dugem yo, cok dugem cok iki cok. Yang penting beat AO Mas ya. Kowe jane paham apa ora? Wongko kowe. Sembarang ndak oleh, dangdut ya ora oleh. Dugem ya ora oleh. Wis ngene sing penak. Reginane. Oke, reggae masuk panggah berao. Wis ngene, Dek. Kowe mah diparono dhewe nggawe setel-setel dogi. Wah. Matane suwe. Oh, enak era ngomong. Aja kowe hilang karene kowe. Berao memang mantap. Kowe malah ngombe ae kowe aku. Lurah. Ngatuno wong, aduh. Hei. Kowe iki lho. Karepmu lho piye? Kowe ngerti omeh lurah? Kamu penting apa ora? Mau tendang-dutan kowe barang lho, wong. Kadhe awake asu kowe. Lu alah sembarang-barang ndak oleh to, Pak. Iki lho ribuan rakyat kecil. Aku iki kudu piye? Iki iso ora iso radiomu tak sita demi keamanan negara merdeka. Wis, iki aja mangari jiwa kuwi radione. Merdeka lah bagimu. Bagine dhewe ya siksaan. Wong karo dene hubungane apa radio nasional? Jane piye to Mbah Lurah? Tak cekoki bir AO mendem kok prayo lurah bajingan. Iso radiomu tak gawa. Iki marane Indonesia ora merdeka ya iki. Wong kaya kowe kuwi bangtok kowe. Wah, ditenono kowe. Opo jiwa to gatel-teleh ngono. Diteno tak demo kowe. Bongko kowe. Penting awake sik duwe Bir AO. Oke.